Kok awakmu langsung mangkring iki piye? Kangen. Padahal aku lu teles. Teles piye? Bannya mlung kali ya ten. Gamblek. Senyepet aku. Bannya mau apik nang dhuwur kono di tengah-tengah kono. Ya kok kan gampang to mangkrek-mangkrek rono. Piye to iki? Wah. Ini raketa ya percuma itu. Kayu pelek, nyomot pemrongos. Kita mengambil video dari Febri. Nah, gila guys. Umi-umi ya guys. Jangan lupa dukung kami di Siswoyo Channel dan Sinho Melody. Subscribe serta gluning-gluning. Oke, terima kasih. Kene wis ra diterusne anu ni galiane. Loh. Oh, nek ora wong kuwi sono dhewe. Kene perumahan ngene iki. Payu ngene iki. Tapi ra dadi. Yang lutek listrik iki wis listrik mbok. Halo, Dan. Kita tampilkannya. Piye? Bene Mas, siap nih Mas. Siap. Ah, ini pantes sih Mas. Hah? Pantes wis. Pantes ya. Pantes. Anggap aja pantes. Lah aku daripada sing gede kan kok sama perapatan bulan ini di Mas. Perapatan bulan ini mau sing kem. Pos mau ta? Hah? Pos. Oh, bener. Iku masuk perapatan. Perapatan wis. Dari lampu merah. Lah arepe enek sing arepe moro to? Anu e Ceodan, aku Ceodan e. Wo. Oke. Okay.
anu mas, plenen sitok mulak walik munyer kan ku gak leren ini saman. Ben anu mas, ben play saat repeat ya, di repeat ya tak tak ayahe muni jeleng dhek mlaku dhewe. Diripit, Mas. Wis api. Heh. Wis repeater iki. Wis. Aman entek pisanan. Saman anu ya Mas, kok kene sik akhir. Ya, kok kono ae. Anu nggih master ae lah pokoke. Tak ambil penting anu ya. Wis ini ya, dikoceli rapo mas rapo ya to rada nyedek gak apa-apa mas action ganti lensa kan? Lawang saenake nyuting kabeh iki. Ya, kakean tukang syuting. Kakean tukang syuting. Kabeh kameramen. Kameramen.
sampai aku di syuting karo juragane. Juragane syuting. Sing nyanyi gendhe aku tapi. Ya nanti lagi lo ya. Oke. Alam lah kok melayu. Produser eh, ini guys, produsernya guys. Kenapa kayak wong-wong kena kono kak? Tenang, tenang saudara-saudara. Aku mau foto, fotonya. Beh, Pak Yanto dan sik jipuk stongkas sing anu. Dhuwur apa sih? Gaun iki. Dhuwur kono. Heeh. Gaun. Heeh, maksud sing klambi iki maksud. Sik, Mas Risike piye? Anu supporter. Mas, piye klambine iki? Oh, klambine piye no? Engko sampeyan nek. Ya wis ya. Ning dhuwur kono bareng wis. Boleh, boleh. Ketok, Mbak, ya aku gak ketok. Ketok, Mbak, itu yang ditutup aja. Kenapa nyeluk ini, Jum? Anakku, Mas. Wow, ngono, lagi dong saya. Eh, Pupu! Jalan tuh sampai tutupnya, nyanyi harus jalan. Kan kayak Bromo tuh. Kok ndi Mas? Iku jalan nang cilik-cilik. Ki ta? Kok ana mrene. Oke yo. Ndi audione? Mas, audione? Oke. Okay. Wes audione sik lega nyuting. Ana dhek kameraman. Wes jan wangel dadi tukang syuting aku kraya Mas. Wes. Lah tukang syuting glosor-glosor bareng. Hop. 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 Wis cekel nyawa mlaku. Oke. Sak rep.
Wes cukup. Lah kok dum-duman apa kuwi? Ya terusuk-terusuk kono to. Mas, kok banter men ora krungu ning kene. Aja-aja, be. Langit kok anu ngono lho. Se Temen yang arepe aja-aja. Saya menyerah jadi tukang syuting. Aduh, soro banget, guys. Mas Le. Tukang tipe lali nyekel tip gomlake. Aku lali kelalen sampai tahu. Kelalen aku. Suarane nyelot adoh. Lho, ditik sing bagan nggowo tip lha kok mblayu lha tak kira bar ngono. Beh. Galem. Sing nyanyi nyelot ngene. Heeh. Oh, gak kru. Sing nyanyi ngene. Sik Mas, pray, mereka mau nyangkono ya? Gak, rumah sana ini aku digandoli karo bareng apa no. Sarungku bateng ini lah kecocok riba no. Bateng nari ini no. Gitu kan, ini barang sing no, maksudnya barang sing anu bahaya. Gak ternyata apa. Ya enak-enak, dari tukang syuting ini yo. Peh, motoy selalu hijau ndak. Ayo oleh duit no. Terima kasih guys, untuk hari ini kita mengambil video dari Febri yang versi akustik, masih di support dengan Master Soma Bro. Kami akan terima kasih. Ini dibelajari guys, gratis. Tenang guys. Jangan lupa like, subscribe, and supportnya guys. Tulis di komentar. Siap. Terus? Pak. Pak biasa. Pak. Mbak, anjing. Pak. Jangan lupa subscribe dan like and share di channel Siswayo. Channel. Siswayo channel. Didukung Soma Bro. Siap.